Nah, sekarang lagi kabeh 20 lho ya, Ndra. Tapi aku nilai wis ra pati seneng kok. Kayak semolor kan. Senengane milih ya. Oh, sing adure iki. Sik linggo dhisik ya, monggo linggo dhisik ya. Linggo dhisik iki. Kok sepi ya malam yen koyan yo. Kabeh ora dina Minggu kok. Ora, paling padha ning laut apa ning gini. Anyar. Ayo, Sayang putu,
sing nang pinggir kono lho mlebu. Sayang putu, sende putu. Ya. Yo. Oh, sayang putu. Tinggal pilih sayang putu. Saya tak pernah nangan udah saya enggak. Ayo. Ayo, salam. Tapi jame. Pasar Samsiku. Mana nih mah? Jalan-jalan di pasar. Tengah-tengah pasar guys. Lagi murah-murah. Barang yang murah-murah. Cio. What do you repair? Nam jadi lah tahu lah jangan. Jangan aneh. Cuma. Bayi tua. Nanti bebek Nyapa kan? Ini segede. Ini segede. Ini gede. Ya iki. Sing gede iki. $12. Mamae